punden para bini sepuh saha sesepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyan ingkang tamen ingkang sadurung pantes minuti. Para tamu sinedahan kakung Sumawana Putri nenggih Baroya Agung Trahingkang Maha Mekbir Budi Darmo saha pantes sinudarsama katur dumateng panjenenganipun Bobo Suwari sekalian garwa ingkang sadurung dihormatan teman dan sarimbit Mbak Kamila Nisa Nur Tauhidiyah binti Nur Hamid sekalian ingkang garwa Mas Pramesti Indra Iswara bin Suwari yang tengah berbahagia. Para kakung Sumawana Putri kang dari kula sebataken setunggal boho setunggal saking panglembana sinartan mandhese kraos syukur ing asa Gusti Kang Maha Luhur inggih awit saking kepareng saha paringing berkah lan rahmat dumateng panjenengan sedaya lan kula satemahe wekdal menika kula lan panjenengan kepareng kempal nyawiji silaturahmi wonten papan mriki kanthi kebak ing kawulujengan dalah karaharjan bi qaulina alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat ugi salam mugi tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten tuntunan tatananing agesang ugi suri tauladan tumrap kula lan panjenengan sedaya ingkang ngrasa agami Islam mugi-mugi kula lan panjenengan tansah nampi sahabatipun Kanjeng Nabi ngantos tumeken delah. Amin Allahumma amin. Para lenggah kakung Sumawana Putri saderengipun kawula lajengaken matur sejatosipun panjenenganipun Bapak Nur Hamid wiwit kala wingi sampun sumadyo badhe atur piyambak pambagya harjo wilujeng karawan panjenengan ugi atur panampi pasrah pinanganten saking keluarga panjenenganipun Bapak Suwari Dalah Putra nanging pranyata awit bombong bembenging penggalih rinaos karoban wukir madu penuh dengan kebahagiaan dan kebanggaan telah berhasil melaksanakan nindakaken dharma ing sepuh hamiwaha suta margya singgi injing kalawa tabuh pitu sampun kalaksanan dados wali nikahipun putra kinasih nenggih Kamila Nisa Nur Tauhidiyah sekalian ingkang garwa Pramesti Indra Iswara sedaya yang sampun rinantam kandhek wonten ing salebeting juju boten medal ing lisan pramila utusan kawula minangka sulih sariranipun. Para kakung Sumawana Putri ingkang tansah winantu ing suka basuki kula boten grebek nanging menika kala sejatosipun Pak Hamid menika anggenipun badhe paring dawuh sampun diketik 5 lembar. Kula kapureh maos, kula kapureh maca nanging kok ya kebangetan 5 lembar tak waca mrene sampai 2 jam. Pramila kula sikek-sikek kemawon mangke dibalilah saking panjenenganipun Bapak Nur Hamid. Para lenggah kakung Sumawana Putri nyuwun dipalilah panjenengan sedaya kula menika sulih sandra saking panjenenganipun Bapak Nur Hamid ingkang angka sepisan
ngaturaken wilujeng rawuh dumateng karawan panjenengan wonten papan mriki ingkang saperlu minangka saksi ugi paringi didonga pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Nur Hamid sekalian garwa anggenipun nindakaken darmaning asepuh. Mugi-mugi karawan panjenengan hamin buwa sawa barokah tumraping Bapak Nur Hamid dalah keluarga maliginipun dumateng penganten saripit. Kejawi agung panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapak Nur Hamid ugi nyuwun lumebering sih samudra pangsami dumateng panjenengan sedaya. Hambuk bilih anggenipun nampi panjenengan wonten bab-bab ingkang kirang nuju prana ing bab gupuh. Para tamu, para among tamu mbok menawi kirang anggenipun gupuh nampi karawan panjenengan papan pinaraan ingkang boten trep kalian palenggahan panjenengan ingkang kirang sekeca minggahipun atur swagata ingkang kirang miraos. Mugi panjenengan sedaya kersa lumuturaken agunging samudra pangsami. Sejatosipun sampun tebih wekdal ningkih panjenenganipun Bapak Nur Hamid sekalian keluarga anggenipun meranata etang-etang dipun naknik kanthi prayogi murih adicara ing rikalenggan menika saged lumampah kanthi kebak ing kamewahan nanging pranyata tasih tebih saking kekajengan ingkang kagadah. Pramila mugi panjenengan sepisan malih paring pangapura dumateng panjenenganipun Bapak Nur Hamid dalah kula lumantar kula. Para lenggah kakung sumawana putri karawan panjenengan kajawi paring ididonga pangestu dumateng panganten salibit kala wau kawistara panjenengan sami ngasta peparing ingkang awujud kemawon menapa kemawon iguh pratikel ugi pratandha sih ingkang sampun panjenengan paringaken dumateng keluarga Bapak Nur Hamid. Bapak Nur Hamid namung pinter-pinter ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi sedaya pratandha sih ingkang sampun panjenengan paringaken pikantuk leliru ingkang satruju saking ngarsaning Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Asih. Para lenggah kakung sumawana putri kala wau panjenenganipun Bapak Sujiyanto sampun dawuh minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Suwari masrahaken punang temanten kakung Nggih Bagus Pramesti Indra Iswara. Panjenenganipun Bapak Nur Hamid lumantar kula kanthi atur bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin pasrah panjenengan kula tampi kanthi lega lila lan danganing penggalih. Mugi-mugi temanten kakung Pramesti Indra Iswara sageta nyawiji manunggal sekalian ingkang rama ibu saha garwa lumebering dumateng masyarakat Desa Balirejo Kecamatan Kauman ing bab panggula wetahipun sumangga kula lan panjenengan Bapak Suwari dalah putra kekalih temanten saripit kagula wetah sesarengan menawi wonten dalem
Balirjo dados tanggal jawabipun Bapak Nur Hamid sekalian keluarga lan putra dene menawi kaleres mapan wonten dalem demuk mangsa borok panjenenganipun Bapak Suwari sekalian putra anggenipun paring panggulawentah dumateng putra kekalih pengajap kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi jejodohan saha bali wisma ingkang katembe sah Mbak Kamila Nisa Nur Tauhidiyah sekalian gawa Mas Pramesti Indra Iswara kala wau sampun sah miturut satataning agami nagari ugi adat Jawi menika dados keluarga ingkang tansah manggih karahayon adem ayem tentrem jenjem langgeng dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wal barokah amin Allahumma amin dados pasangan ingkang langgeng wiwit tumeka donya ngantos delahan amin Allahumma amin. Para kakung suwan putri ing salajengipun hamba bilih sak paripurnaning pahargyan ing kalenggan menika mangke panjenengan ngersakaken lenggahan silaturahmi wonten papan mriki tartamtu Bapak Nur Hamid dalah keluarga satuhu dados renaning penggalih hananging kala wau lumantar Bapak Sujiyanto matur menawi sak paripurnaning adicara badhe nyuwun pamit lumantar kula Bapak Nur Hamid namung saged matur saparipurnaning adicara menawi kundur nderekaken wilujeng kundur mugi-mugi jengkar panjenengan saking papan mriki dumugi dalem sowang-sowang tansah manggih rahayu wilujeng nirubeda nirsambe kala sapengker panjenengan mugi-mugi Bapak Hamid dalah keluarga ugi tansah manggih rahayu tumoken wuri amin Allahumma amin. Makaten ingkang saged kawula aturaken mingga sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Nur Hamid tartamtu kathah bab-bab ingkang kirang hanuju prana ing panjenengan sedaya pramila kula minangka manungsa limrah boten tida-tida lahir batin kula nyuwun pangapura dumateng panjenengan sedaya. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah walidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.